Gelo bersama turun ke Bali Rejo. Sak jose di gendon, goyangan ini kepenake. Bersama Gro Rental Audio. Kepriye? Mimi apa ora? Ah. Ngombe? Piye? Ngombe dhewe apa diombekne? Sik. Aku ngene. Piye? Lek iki bocah-bocah iki ketok wis padha ngerti kabeh. Heeh. Sing mbok aturke mimik iki mimik aku apa mimik banyu liyane? Jarene sampean mimi banyu zam-zam. Oh, zam-zam. Ya. Lek banyu zam-zam urusane karo Mas Putut. Kan Mas Budut, lek mimi air putih. Air putih karo mbah-mbah kakung sing nganggo. Oh iya. Ah, ngono Dik Sus. Oke, lekno mimi dhisik ben ora ngosrang. Iki Mas Gendon iki ketoke ngosrang kat sore ya. Kok meneng ae to iki, ge mimi ngono lho. Oh iya mimi alo Lah nggih. iya, mimi alo Mas. Anu, apa? Iki sungging kelak. Ya. Lek wis mimi ge balik. Menggeh. Ge balik ning gone. Oh, balik. Kok kadung ngono kepenakane kono ndak gelem balik. Aku piye terusan? Ya sampean dhewe ning ngarep karo aku karo Wah, aku lek karo sampean. Ya karo Vita karo Mbak Yeni gitu. Piye? Digolekne kanca. Peso ini pentang apa? Heeh, diaturke Sugeng Rawuh niki kagem kanca seniman sing saka Tulungagung, saka Sendang Rawuh. Sugeng Rawuh. Saka Bulurejo ya rawuh, wis aneka warna saking Panggurejo nggih rawuh. Aneka warna? Heeh. Aneka warna berarti rena-rena ngono. Rena-rena iki desane Tulungagung iki nyatu ya kecamatan iki oke. Betul, ya. Ya dibacotke. Wong sakmene. Lho. Apa nih? Kaya ngene. Iki diterusne apa ora? Ya lek ra diterusne sampean mulai wong makmu cedek. Aku mau wong sing loro sik ning kono. Ayo Dik, maju. Ayo lho Mas. Melu rombongan per. Iki rombongan. Tak tinggal ya. Ayo. Kaya ngene lelakonku. Biyen ngapa kok dadak ketemu. Yo ha oh. Yen pancen ditinggalke. Gawe kelo ati saklawase. Bergoyang kembali bersama Turun Kembali Rejo. Dan juga kerjasama bersama Banario, Gro Audio Alfa Apotek Mas Inde. Dan juga Indomaret Alfamaret
Pengadilan Agama Mataran Sugro, Bayu Ase dan seluruh warga RW 02. Pemuda Batas Kota. Apa? Yang ngono. Iya lho. Ya jajan lek no. Kene kompak. Ayo, gendong iso ora? Iki kok lek lombane lho. Ih, sing kuwi lho yuk. Ayo sus, ayo sus. Bocah-bocah. Ayo, re. Oh, aku karo Pak Kirone pinter kok ngono ki. Ayo maju. Ayo maju. Jajar, ora iso. Iki mumpung kowe nak. Iki mumpung kendange mumpung dandang lho iki. Kene lho. Aku ora nyakot. Ayo. Ket sore mangi tak andani sing kuwi lho, Sus. Ya, Ya. aku kan wis serasi merah-merah. Sampean ndak serasi di gua. Kowe iki omong apa? Iki nek merah iki lho. Mek sak cerit ayo. Mek sak cerit merahmu. Ayo ibu-ibu penonton semuanya. Direkam kan. Kita goyang semut. Goyang semut iki kok ngene ya. Ngene ngono ya. Lek ndak mano dipecat. Terus suwi ya cah ya. Rada suwi. Yo. Ayo tarik. Kaya ngene lelakonku. Biyen ngopo kok ketemu. Ayo geng. Kasih contoh. Yen pancen ditinggal